HP-ne ngendi? HP-ne nyoh. HP-ne. Delokan. Alah ora jujur wong lanang iki. Delokan wacanan. Kuwi asli jeneng Elsa ning kono jenenge Parno. Ben ora konangan. Ben ora konangan. Apal aku model-model ngono kuwi. Kelakuane dalang-dalange ngono kuwi. Lagi. Iki sayang iki. Lah, sayang ki sapa? Nah. Ndik kene. Dalang. Delok kene. Ora oleh tangane cukup ning kono diam. Iya, sayang Di. Iki sapa? Sik ta. Iya, tangane. Lah sayang kena fotone gambarmu nek iso. Ora, itu. Endi to? Sing ndi? Masa gambarmu? Lah kok rupane persis mbokmu. Yo anake kok bocah. Anake aku lali aku. Sing mau lho anake yo gak oleh. Wes. Wes HP-ne Sita. HP-ne Sita, Mbak. Ayo Ndol, dirayune Ndol. Alah. Bengi iki menang kowe Ndol. Nanti kowe lurahe gak tak kei proyek. Gosok kowe. Kowe dadi camat. Iya. Aku mau dadi bawahanmu. Lho, arep dadi apa? Sak dhuwurmu no. Dadi apa? Dadi bupati. Wah. Aku bupati, kowe camat. Ora tak wahi proyek genti. Bosok kowe. Bupati rupane kepetelo 2B rong diongoti. Penting bupati. Aku dadi bupati lah, aku dadi andanmu, dadi ngisoranmu ya isin to. Harga diri iso jatuh to. Unggahi neh, Mas. Aku langsung tak polne, Mas. Aku mentok dadi presiden. Aku presidene kowe bupatine gak tak kei wilayah. Bosok kowe. Presidene spok lho kuwi. Presiden pol dhewe. Kowe dadi presiden. Aku moh dadi rakyatmu. Lho, aku wis dhuwur dhewe presiden. Aku tetep sak dhuwurmu. Kowe dadi apa? Dadi udan sing deres. Dadi udan sing deres, presiden pas kunjungan tak banjiri. Bosok kowe. Kok maksa moh kalah lho, Mas? Aku dadi presiden, kowe dadi udan sing deres. Aku pas kunjungan tak udani deres terus banjir. Bosok kowe. Aku ora kurang akal to. Ora kurang akal ya, Mas. Piye ampre gak kena banjir? Aku dadi watu sing gedhe. Watu gedhe gak mungkin kena banjir. Ora mungkin, tetep watu gede ra mungkin kena banjir. Iya, aku ora kurang akal. Lah kok iso? Piye supaya watu gede kuwi iso ketrak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang titik watu. Lah dalah. Kok balik rono men to. Halah. Ngarep endang muni titik bar lho. Napa dadak presiden, tekan lurah, tekan camat barang wong kok iso. Wong ki mbok dijumbuhne karo kabisanmu. Apa wae ki dijumbuhne karo apa isamu. Iki mumpung sowane nganjuk apa sing arep mbok pamerne. Ana Mbak Niken, ana sinden sakmene mbiyane iki manfaatkan. Oh, dimanfaatne iki. Iya to, milih sing ndi kowe? Awas kowe nek kleru milih biacok kowe. Paling ora ya ditili dhisik. Milih sing ndi? Iki. Niki. Kowe tak kapuk to. Iki sinden sepuh, sinden senior khusus. Iki wayahe laler mengeng. Nah, sing iki ae lho kok iso. Sing ndi? Mau pilih. Sik kita. Ini. Paling ora ya iki lah. Heeh. Oh, gak iki. Gak iki ana sing duwe. Nyapa lho, tapi mboten napa-napa. Oh, bebas panggung itu milik umum. Panggung itu milik umum. Di bawah boleh menjadi pacaran, tapi kalau di atas panggung milik umum. Monggo, bapak-bapak ingkang badhe ngumumi, monggo. Oh malah dadi. Kowe karo Mbak Niken. Oh, apa iso? Sampeyan nek nyepelekne Mas Mandol. Aku nyepelekne sik jajal kaya ngopo. Niki pelawak mboten sembarang pelawak. Niki pemain ketoprak nggih pernah, ludruk nggih pernah, malah niki keporo dadi pelatih kerawitan. Pelatih karawitan pelatih gamelan kuwi. Pelatih gamelan Mas model terkenal titisane condong raos ya. Titisane condong raos iki. Niki Mbah Narto. Sampeyan ngerti Mbah Narto? Semarang. Senes Mbah Narto tambal ban niki lho. Aku Mbah Narto Sabdo. Senes niki niku sing latih kerawitan niki. Coba Mas Mandol. Ayun-ayun buka saka Bonang. Ayun-ayun buka saka Bonang. Iya, piye jajal? Saka Bonang iya. 6 loro jiji rolu nempyong balungan nututi rolu roji lumo luro ji lumo luro 6 lumo 6 roji namo lu 6 luro lujiro kong. Lho pripun Mas Akbar? Nembe percaya ta? Pelatih kerawitan ayun-ayun buka saka Bonang piye Mas mau? 6 luro jiji rolu nempyong. Wah, kuwi nek
Ayun-ayun. Saiki nek njajal misalkan gambir sawit. Gambir sawit iki saka Bonang, Mas. Bukane saka Bonang. piye, Mas? 6 loro jiji rolu nempyong lho. Kok kaya meh padha to, Mas? Pancen gamelan iki meh mirip-mirip ngono. Oh iya. Pamane Ketawang Suba Kastawa. Suba Kastawa ya saka Bonang. Piye, Mas? 6 loro jiji rolu nempyong. Ibu Pertiwi Ketawang. Ibu Pertiwi saka Bonang. Piye, Mas? 6 loro jiji rolu Nempyong. Kabeh nempyong. apalku yang kuwi. Dagelan ayun-ayun to. Karo Mbak Niken Salindri. Nuwun para tamu kagem sumawana putring kelenggan dalu punika pepanggihan kalian Hasta Brata kerawitan ing dalu mangke kepareng nimbali panjenenganipun Raden Mas Mondol Trimos Kusuma ingkang kepareng dalu mangke sesandingan kalian apa tak kowe iki? Kok iso Trimos Kusuma? Mas Mondol blekok moncrot. Iki malah ora sampai moncrot. Lah piye? Ya mung cemet ngono. Kalian sesandingan kalian Dyah Ayu Niken Salindri bintang favorit yang lagi viral malam hari ini. Wilujeng hampir sani kados pundi babaranipun Mas Mondol kalian Mbak Niken Salindri. Duduk. Cari panggung randan ning kalapa. Ujung cari ya Mas, saya kita diusat. Sing denek jebles iki lho. Buang antar keri-keri yang bledos. Kuwi lho nek Mbak Niken iki lho mbok paling ora ketemu karo wanita ayu rupane branyak pasemone kulit kuning ngemugre kok. Lho. Piye ngono lho? Lah, Urung. Arep mbok kapane rencana. Ya rencananya tak gandring no. gandrung. Gandrung kok gandrung. Ben ketok gagah mbok nganggo blangkon. Lho. Aduh, mati lampu. Mati lampu apa kene kurang dangak ngene lho. Oh lah, tak kira Masa enek dagelan sirah kaya cepuk ngono. Iki lho Mbak Niken iki lho. Aduh, Yayi garwane wong akeh Yayi. Garwane pun Kakang. Yayi garwanipun Kakang Kancane akeh. Oh iya. Cah nakal. Niki nyuwun lakon apa Mas sampean? Lho manut sampean napa? Misalkan lakon Kediri Panji. Oh, utawi Tuban, Wiratmaya kalian Sri Uning. Lah Wiratmayane? Lah niki Batang niki. Kakang niki. Mardika mau napa sing kira-kira cocok napa? Sing kira-kira cocok nek kados Mbak Niken iki kaya Dewi Sekartaji ketemu karo Panji Tengkorak. Dados Panji Asmara Bangun. Lah Panji Asmara Bangun kepanggih kalian Dewi Sekartaji sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputren. Ayo cedhake Taman Kaputren, Taman Pahlawan terus ngiringane Taman Kanak-kanak. Oh, iya. Menika nembe gandrung. Roman. Gandrung roman kekalihipun. Lah nuwun pangapunten, Panji punika kan lakon Kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon Kediri Panji kok gawe klambi iki lho. Klambine diuculi, Dicopot. dicopot. Ora oleh to? Ngligo Kedirinan kok. Kediri lakon Panji. Lakon Panji iki tau ndelok toprak apa ora kowe iki? wayang Yo tau Kedirinan ora apal aku. Lakon Panji iki ngligo. Panji Asmara Bangun kok klambenan. Klambenan apa ya? Oh beda ta? Beda. Waduh, apik to. Sae, nek niki tetep sae. Lho, Mas. Mas, kok iso dek enek kaose lho? Iki toprak dudu wayang wong kok gawe Kotang Antara Kusuma. Rumangsamu Gatut Kaca ngono apa piye bocah tek. Nyambut gawe nggih dolanan Lah niki nek dipirsani para budayawan seniman para isin awake. Saru itu. Harga diri malu, dikira ora ngerti budaya. Ora ngerti lakon. Alah malah ngangge kotang. Cepat bocah kok ora. Ngono ki yo ora omong. Ora omong untumu pecah kuwi. Wah, ngono kuwi. Delok to, masyaallah ya Allah. Bocah nek ngeten iki. Jan kaya maesan ki lho. Lho, monggo lho nek badhe nyekar. Walah. Tayu. Iya. Gawatat jan igone pating pecotot. Kae lho ketemu Mbak Niken iki ne dienggo to Mas Panji. Heeh. Monggo lho Mas Panji. Yayi Sekartaji Sing gagah to. Sing gagah to. Dodone iki lho dibuka
dodone Panji kok kelemar-kelemar. Lah. Dodone Rama malah untune sing maju kowe iki. Ora untune maju. Lah nyapa? Nuruti karepe untu. Ayo, Yayi. Yayi Sekartaji. Weh, Cak ketomanapun Kakang Yayi. Neng kene ana papan kene sliramu bakal tak rum-rum. Yayi. Piye tak iki kok iso? Lah menengae. Lho, kuwi berarti kuwi kurang halus. Lehmu ngendika lehmu omongan caturanmu ki kurang mibawani. Contone kurang ngene aurane. Aurat ngene lho tak anane. Aura. Mustikaning jagat. Nah, bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nalama mani ing netra. Ora ana liya kejaba mung sliramu, Yayi. Aku tresna tenan karo kowe. Oh ngono Kak. Menapa saestu to Kang Mas? Iki tenan jare. Lho, ngono. Ketoprak siswa kok goblok ora umum. wah, ketoprak ora iso. Ketoprak kok. Yayi. Ngene lho nadane. Yayi. Yayi. Iki mau dadi sapa? Anu Panji Asmara bangun. Oh, kok tipes ngene Panji Asmara. Ora lagi bar lara lho, Mbak. Sik sadurunge lakon toprak iki dibacutne ternyata malam hari ini kita sukses, Mas. Nggih. Telah menemukan saudara yang berpisah selama 24 tahun. Sapa? Monggo Adik Victor munggah rene lho, Adik Victor munggah rene. Munggah Adik Victor munggah mriki. Mriki. Masa Allah. Adik Victor. Nggih, munggah mriki, Mas. Alhamdulillah. Sak menika kepanggih kalih duluripun Adikipun Victor. Nggih. Adik Victor. Nggih, Adik Victor kono lho jejer karo masmu kono. Tor, rene tor. Wong-wong ben percaya nek Tor, rene tor. Tor. Kene. Bang. Nah, Masa Allah saudara yang terpisah. Saudara yang terpisah Selama berapa tahun, Mas? mulai zaman Borobudur, Mas. pirang atus tahun. Lah rupane lho kok iso padha ya. Kayak pion ya. Nah, Nggih, walah jan. Ngene iki genep 20 ngono nek ngedus di ngenekne. ora. Iki saugel yang ditumpuk dadi siji. Nah, ini saudara yang terpisah. Sampai namanya siapa? Victor, pikirannya kotor. Nah niki seksi, Mas. Sapa? Niki seksi. Kok iso? Kakian sek kurang gizi. Jadi ora iso gede ya cuwili niki. Awakmu nyekel kendang ya ning kono ning kendangan kono. Iso to kendang? Saged. Ya kono. Nah, mapan. Bocah loro ki lho sikile kaya wortel kabeh. Ayo. Mapan nggonmu. Ayo. Alah. Ayo ke, dadi gandrung. Yayi. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana 5, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani, Yayi. Alah. Guyune sing wibawa. Kene, Yayi. Siramu bak ora lho wong kok terakane nang gleyang ngene iki jane ora enek bobote mangan kerupuk mau. Yayi, pelok apa slendro? Yo pelok karo slendro to. Salah sitok. Lho, gamelan digawa kabeh nggo pelok. Larase iki lho. Oh, larase to. Pelok 6. Weh, ngerti laras ternyata. Nggih, gamelani modele. Gamelani. Pamit aku. Alah kok iso. Pamintaku. Urung ya wis pamit lho iki. Iya. Pamintaku. Oh, wis diganti berarti. Ganti untumu pecah kuwi kok. Pamintaku. Gandrung. Nimasito asih. Bocah kok nganggo apa-apa sarwa pantes lho. Lho. Wer nyapa wi? Arep nguyuh. Lho, arep nguyuh piye to? Gandrung iki yo. Lah gandrung maksudku posisine kok ngene arep mbok kapakne. Yo dipangku to kok. Oh, ibaratnya kaya tari karonse. Kaya Gatut Kaca gandrung. Ing antarane Gatut Kaca karo Sugriwa. Apa? Pergi ke mana? Pergiwa kok iso. Iya. Atut runtut tansah reruntungan kene nyanyi ndak pangku Ladala. Kok yo iso main ketoprakan kaya ngono kuwi ya. Mas Mondo kaya jelas luar biasa. Aprae bantri le. Ayo iki nggonmu
Kowe urung iso ngene iki aku dhisik ngene le. Menang kowe ndal berarti aku. Alah. Menang sapa ndal karo kowe? Menang aku. Akbar yen apane? Urung. Nduk, Awas kowe. Nduk, apa? Kok sikilku keter. Sebar sumbar kok sikile keter. Bar sumbal sikile keter. Wah, Piye to? Enekmu go celi kleru. Ngapur. Nakal wi jarak Jarak kuwi. Sopo, Mas? Nyapa? Dia memegang. Oh. Aduh. Akbar tau ngono wi, Rum. Hei. Wo. Mas Mandol. Kita itu di atas panggung itu berperan bagaikan sandiwara. Ibarat memegang, aja mbok pegang mek ngono. Iya, Sopan santun, subasita, kromo. adab ketimuran, tata krama. Misalkan cara megang iki aja mbok kenekno, tapi cukup ngene tok bae. Ini toh. Cukup ngene tok bae. Tadi dia lagi megang piye, Om? Ngeten lho, ngeten lho, Mas. Dah boleh. Ngapur kowe. Contohnya piye Mas Yudo? Ngeten tak. Lho, cara arep ini. jamil janggut. Lah nek mau cukup ngene tak. Lho, ngene tak. Ora perlu kok dadak. Lho, ngene. Oh. Ora elah, Mas. Lah kok malah akeh kowe? Nyontoni, Mas, nyontoni. Kono pisan kok nggur nyewak. Nesunan pacare nesunan. Repot musuh tilasane Elsa iki. Hei! Aku bar iki mantuk aku. Aja. Cara aku nesu, cara aku Nesu no. Wong Ora edan. kuwi mau ki ben delok wayang ya, Om ya, wi mau biasane perangi. nek tanggapan iki budal 3:30 jam 8 lah kok jam 3:30 Masak ta? matok inggon semayan karo cah ngluyu. Masak ta? Apa? Makane ndek mau tak WA gak gelem jawab iki ngono to Mas kelakuanmu iki. Ora ya, mau bubuk manis aku. Bubuk. Oh, bobok manis karo kuwi. Ya ora to ya. Ya tidak. Asline apa, Ndol? Asline WA-an karo Elsa lho. Kowe anu tikus piti. HP-ne ndi? HP-ne ndi? Aku HP-ne delok. ngendi? HP-ne nyoh. HP-ne. Delokan. Alah ora jujur wong lanang iki. Delokan wacanan. Kuwi asli jeneng Elsa ning kono jenenge Parno. Ben ora konangan. Ben konangan. Apal aku model-model ngono kuwi. Lakuane dalang-dalang ngono kuwi. Lagi. Lagi. Iki sayang iki. Lho, sayang ki sapa? Ndi kene. Dalang. Delok kene. Ora oleh tangane cukup ning kono diam. Ya, sayang ndi. Iki sapa? Sik ta. Iya, tangane. Lah sayang kenapa fotone gambarmu nek iso. Ora, itu. Ndi to? Sing ndi? Masa gambarmu? Lah kok rupane persis mbokmu. Yo anake kok Iya, anake aku lali aku. Sing mau lho anake yo gak Boleh oleh. iki wis. Wis HP-ne Sita. HP-ne Sita, Mbak. Ayo Ndol, dirayune Ndol. Alah. Bengi iki menang kowe Ndol. Menang aku. Iki lho, dalang kok HP-ne disita. Pacar yang mungkur jeneng tok Mas Mandal bae ganteng ya. Aku pancen ganteng. Bagus, apa meneh lek diceplot bangkane. Aku malah kelingan gone kuwi. Pengen. Kok keprake suarane ra penak ya banterno. Banterno den keprake suarane ra penak. Lah jejeg iki lho anu kurang banter. Lah piye? Sing banter jejeg ora saka sone. Lah piye? Lehmu nesu lho kurang tenanan. Mas Mandal. Iya. Dodone sampeyan yo. Lho. Dodone dilus-lus. Tak bales engko. Bales ye. Enek anu kok Ora masalah. Kan di panggung kan untuk umum. Ning panggung ibarat kendaraan plate kuning. Iya. siapapun boleh naik untuk umum. Pamane aku karo Om Yuda ya biasa karo Mas Mandal biasa. Nek tak pengen. Iki jane cangkeme sing obo-obo yo. Kulit pertama. Alah. Soale kono ndek mau wis di WA karo mantane. Ya wis. Anu ae. Dibales ae gitu. Sini Om Yuda. Oke. Alah. Monggo salah sipon monggo. Mbak ngene penak ya. Oh enak iya. Enak tapi suwe-suwe ya keju.
Mantane dhek L300. Hei. Wis L300 ya. Trip. Iki lho Mbak Niken sampean ngenekne kelawake. Alah. Modele sok imut. Anake sapa iki? Anake sapa? Anake Pak RT. Terus. Terus Wis ora gede tadi apa? Maling. Mantri. mantri apa? Mantri suntik. Suntik ka sapa? Nyuntik kowe. Ra pareng tak slewentik bisa tak selentik lho. Oh, kuwi ngono tapuk. Kentek ngene lho. Oh, selentik Oh, ngene. tak patah desem. Kayak Bojonegorem kowe. Iki tak duwe pacar Bojonegoro ya. Ah, ya punya no aku pacarku ya di mana-mana ya. Ya, Om, iya dong. Apa itu pacar cuma satu Cuma ya satu. kurang ya Om. Kuno. Ngapa melak-melak? Iso jentak. Bisa melak-melak. Melak-melak. Berarti pacare kono luwih akeh Luwih ya Om. akeh. Padahal lak dhewe mah ya gur guyon ya Om. Krungu-krungu jare nang isi ya duwe sitok sinden. Nah, Ora, ya ampun. Wih. dalang ya ngono kuwi. Dalang kelakuane dalang ning dinggon ngono Ngono kuwi. Ya kuwi. Allah, astagfirullahaladzim. Dalang wis kelakuan. Makane kok mesti bolak-balik ning Solo menyolo terus. Lah sampeane dadi pacare dalang sabar, Mbak. Ibaratnya kaya botol kecap kae lho, isine nek nanti penting botole mulih ngono lho. Nah, rugi apa to bathine duwe bojo dalang, duwe pacar dalange apa? Lah penake bojo apa? Lho, paling penake bojo dagelan. Kok iso penak? Lho, misale paling ora yo gundul ngene iki. Lho, pikirannya bludrek, mama pikirannya bludrek. Lho, misale pikiran budrek, Heeh. lho dijak guyu. Jak Jak dakel guyu. Mara tuwane niki lho guyu kekelen geblak ngantek mati lho Mas niki. Saking duwe anu ya. Lah nek bojo dalang, misale blonjo muntek, paling yo Upamane Mas, belanjane kurang. blonjone kurang. Mas aku nyuwun cincin. Jal cincin. Pokoke beneran njaluk apa disuluk terus. Oh ya enak Mas aku. Ayo gandrung. Lanjut. Panji. Ya. Datan kinggang Asik. sarambute. Rambut. Sak rambut, hop. Nah, iki lho. Sak rambut, rambut, hop. Lho. Terus. Datan kinggang sarambut. Hop. Alah. Arate hop. Datan kingkang sarambut. Cep. Ngono lho. Datan kinggang sarambut. Cep. Aduh, ora gawe hop, ora gawe cep. Datan kingkang sarambut. Wis. Nah, ngono lho. Datan kinggang sarambut. Nek mboten dingetenke brujul wis ngoten lho. Apal karo model sirah gundul niki. Omongane mesti Ya. Wis. Kok iso kecer? keperwujud wae. Mang ra iso. Yo. Datan kinggang sarambut. Lamun adoh caketing ati. Mboten Mas. Amne sampe nek malang sangit lho nggaran. Aku nek Wong aku sebagai kancane rodok ngadoh kok wong Aku bocah iya, kringete kaya solar. aku nek prendagel pancen golek walang. Oh. Karo dijak omong-omong ngate nyanyi. Sampean sing nyanyi ben aku digandrung Om Yuda ya. Ngene lho. Iya lho. Iso apa ora kowe? Bang terus. Sampean rodok rono. Lah, Dagelan kok diselentak. kae to kowe iki. Minggir kono lho kowe iki. Lah yo. Kuwi jane sinden apa gali? Jak omong-omongan yayi, yayi. Ya, ngono. Mustikaning jagat. Mustikaning jagat. Apa panjalukmu bakal tak Apa turuti? panjaluk bakal tak Waton ora turuti? nyun mudune Waton lintang lan rembulan ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji. Katresnanku ya mung kanggo sliramu. Bebasan tepung glak anggonku ngupadi apa to? Ngomong dhewe. Iki tak warai lho. Marai cepet ora kuru-kuru. Rambutmu kang ngemak ngembang bakung ireng. Metramu mblalak-mblalak bawang sebungkul bathukmu nyelo cendan dendak sawang pasuryanmu katon glewu pindho golek kencana rambutmu ngemak ngembang bakung irungmu mbangir tak sawang pasuryanmu katon glewu bisa ora kowe Sang cangkem kaya baduk sumur ngene kok Iya, baduk sumur.
Yayi. Heeh. Iki lho. Rambutmu kang ngemak bakung. Terus Lambemu nyigar jambe, bokongmu gede. tekan bokong bareng. Nyigar bokong jambe piye to? Aku angger keserimpet untu yo ni. Ayo. Rambutmu Kang ngemak bakung. Pasuryanmu yen tak sawang katon glewmu. Ngene lho lambene ngisore dindul ngene. Glewmu. Pasuryanmu yen tak sawang katon glewmu. Kene Yayi. Siram bakal tak glewmu. Kabeh glewu. Yen cedhak tansah mulat. Pripun swantenipun? Sae Mas. Kathah ingkang nastani Mas Mondol menika swantenipun kung. Angger liwat ning ngarepan tangga-tangga teng pundi kung? Kae nyeluk Mbah kung. Terus Sida Delokan larasmu lho teko ngene. Asih tuhu terus entek wong terus turu. Heeh. Pindho mimi lan mie goreng ya. Pindho mimi hamimi o. Mintuna. Terus Mimi mintuna ya cek butuh mimi. Ayo ni mas bareng ana tepi wajib. Lah nyapa dadak wajib iki lho. Lho padha karo bak mati di akhir ayat. Jenenge Kolkolah kubro. Dadi nek wajib, nek senep, nek Pak Asob, nyidam. terus Sida asih bebrayan. luar biasa. Napa niki lajenganipun Ben dikancani ya Mbak niki. nggih dipun kancani. Heeh, sama Mbak Ingkar ya kena. Mbak Ingkar. Ya. Mbak Ingkar Kari dudu janganan, Nyambut gawe ora dolanan. lah Sedakep kaya Bathara Guru. sebetara guru. Masa Lah menikmati jenengan-jenengan noe. Menikmati rumasane. masane tontonan mono. Menapa tembangipun Mas Akbar? Apa ki ditibake napa? Ditibake napa? Heeh. Gelo. Yes. Oke. Cocok. Yuk, gelo. Heeh. Atas. Lah. Astabrata. Godhog kepengen ketemu senadyan adoh tak parani manganuruti serasa ini kamu kawin lunga
kita pendolo ngampak geger diterusne ya siap iki piye Om sudah aku sudah sampun jane kalau wau tesih wonten ingkang ngersakne grajakan nggih mangke mawon gara-gara mangke siap nggih Dik Sinta karo